잘 모른 채로 아마게 Bagus kerjaan komplek kene iki ya. Bagus ya te. Utuh. Bagus BPD. Ya we talan-talan iki ya. Mak, sing bareng gawe sapa? Oh, dangan sapa sing bareng gawe kok malah ora kare ke. Anake Sukini. Sing barang gawe anak kesukine apa? Siapa sing riang? Hah? Anak riang. Berobat. Dia mama. Berobat. Kau kau tanya gue sih berpantai. Refreshing dessert masa pun beliau nanjung apa? Kangen terpatirin. Thank you.
Kan ini gue pujung, Bu. Nek pujung, Bu. Aku perlukan mikir di beli kawan. Ya, refreshing. Kok mikir kuncinya di gawah? Gede, Bu. Kok sih ngurup benar, artinya apa? Kok bisa, kaya bisa ngurup lah, Bu. Kipasan. Panas kipasan lain. Sing nang ana sapa, Bang Selamat. Mampur kan.